Nuwun sewu Kakang Duna. Pripun? Sampeyan ajeng usul napa melih? Nerak sampeyan mestine ngerti keringkianipun para Pandhawa. Ngerti? Kula wis matur anak Prabu Duryudana. Kula wis ngerti nek keringkianing para Pandhawa meniku pripun carane mateni kula ngerti. Kenapa sampeyan ora iso ngaturake? Nuwun sewu Dik Patih, Sengkuni dudu Durna, Durna dudu Sengkuni. Pangkate dhewe-dhewe. Sampeyan patih negara Ngastina, kula wonten negara Ngastina menika pujangga. Ning arep kula pujangga, kula menika gurunipun para Pandhawa. Mula ora ana jamak lumayan ngatasé guru kok mentala nglaropake murid menika mboten wonten jamak limrahipun. Mboten wonten jamak limrahipun, guru kok mentala cilik gawe cintrakane murid, gedhe gawe patining murid menika dereng wonten. Dereng wonten. Kelampanipun Dik Patih. Nuwun sewu, sakniki hitungane mboten perkara guru njlomprongke murid. Ning hitungane sampeyan niku nuwun sewu ngeyup wonten pundi? Ngeyup wonten negara Ngastina. Ingkang paring panggesangan sampeyan anak Prabu Duryudana.